Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi asma'in amma ba'du. Kenapa kok tengok ning omah Kemal Kemul? Kula mboten nembe mboten gadah dhuwit Kanjeng Nabi. Nak wong ra ndek dhuwit niku gawane cangkem elek. Dadi kula tak teng omah mawon ya apik kan ngono. Ora ndek dhuwit kudu muring-muring metu, ketemu wong. Wah. Angger wong dadi korban kan? Apa yang dilek? Karuan mengarep takoki. Lho akeh wong bingung takoki ngono iku. Lek apa nek kon dilek kon guri kok. Maksudku ki nek lagi weng ngene iku. Ora usah metu. Ning omah wae mergo la dororo. Rai lagi ngene iki ku rai konflik. Digawe kok tanah konflik. Mulane anggere ana wong seneng tukaran gejolakane kiai-kiai. Paling kowe dhisik digawe kok tanah sengketa. Iya gejolakane ana wong seneng konflik ya. Tanah sengketa. Materi ini jare kok tanah wong. Nggih kula suwun nggih pokoke nek kowe lagi sumpek, duwe ra duwe masalah lagi akeh ning kamar ae. Ya jotos-jotos tembok ta apa sing mikir. Miso ya miso ning kamar, miso dhewe, nyamuk-nyamuk tak laler pokoke. Mergo nak metu iku akhire wong Islam ora slamet sangka kowe. Nggih pancen iki dawuh Kanjeng Nabi mboten kula. Nabi kan ditakoki, tiyang sing sae sepundi? Tu'inu sonian au tasna li akhra. Kowe nulung wong. Nak mboten saged tu'inu walhasil ijek positif semua. Nulung wong liya terus terakhir. Nak mboten saged sedanten takufu syarruka anin nas fa innaha sadaqatun minka ala nafsik. Niku teng Sahih Muslim. Lho kula apal kula kiai kok. Lho terakhir pesene Nabi ku takufu syarruka anin nas fa innaha sadaqatun minka ala nafsik. Nak keapian apa iki ra iso, sing penting elekem aja kena wong liya. Oh tak baleni kelakuan elekmu iku aja kena wong liya. Carane piye? Neng kamar tengah-tengah dekem ya mereka mau kok nang dalan takut wong lek apa neng ndi ngarep ngono iya nek wong sumpek kereng ya iku roh wong liya apa roh awakmu dhewe maksudnya berdasar penelitian tak perilaku individu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Nggih, sing gadah arta utawi kesempatan nak numbas muslim sing persis niki mawon. Selain murah mengke halamane gampang. Tapi nomor siji faktornya ya murah niku. Maksudnya nak persis ki golek halaman gak nunak-nuno. Ora usah sok-sokan go cetakan sing aneh-aneh. Utawa gawe buam. Woi sama kulit oleh Mbah, gak ngandel nak Mbah iso ngaji ya. Kecuali ana buktine no. Lah buktine apa ya putune kudu iso. Kaya kula kan mbah kula mriki Mbah Maksum, cara kula ngaku putu kan gak isin. Ya kula riyen termasuk alim-alim iki mriki, kan gak isin di putu kula. Lah nek ngaku putu, kondi yo. Blobor kabeh apa? Tapi yo jenenge mbah tetep dek aku ya. Ya dek aku, tapi yo dek aku tok aja nyai nemen-nemen rusak kabeh itu. Wassallallahu ala Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala jamil anbiya al mursalin amma ba'du. Fa innaka yarhamuka Allah bi taufiqi khaliqika. Fa innaka mongko sak temene sira yarhamum gum-gum lasi kang sira sapa wa bi taufiqi khaliqika kelan taufik pangeran sira pencipta sira. Dakarta nyebut sira annaka sak temene sira hamamta karep sira bil fahsi kelan neliti anta arufi jumlatil akhbar saking ngenali pira-pira jumlah hadis al maksurati kang denukil an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sunaniddin ing dalam sunnah-sunnah agama wa kami. Dados sunan iku jamake sunnah. Lagi Jawa riyen nak darani wali iku sunan mergo wong sing paling ngikuti Kanjeng Nabi. Terus darani mbah napa? Mbah Sunan iki kira-kira mbah sing tukang anut Kanjeng Nabi. Dadi sunnah iku jamake sunnah. Dadi wali-wali dhisik ya asline ya nganggo bahasa kados riyen wong tukang ngurusi agama jenenge Mbah Mudin apa? Mbah Mudin sing kata Imamuddin terus disingkat dadi Mudin. Dadi Mudin dhisik ya koyo Mbah Abdul Asy'ari, pancen Mudin tenan ya alim tenan. Saiki Mudin Kesra no.
Ana sing darani mudin sing ndawakno agama, digawakno rut ndi wae mut adin jadi muda. Ya siapapun iku dhisik mudin iku profesi sing terhormat. Ya saiki lah ya terhormat. Cuma ya aja padha no. Wa amalan perkara kana kang ana apa wae sing sunan fit sawab wal iqab wa tarhib wa ghairi dalik min sunah. Maksudnya iqab, ke makna iqab roh to? Sawab ganjaran, nak iqab to kowe kamu sekso watarhib nyenang-nyenang watarhib bahwa ini dari kelihatan kabeh min sunufil asya sangking piro-piro bagiannya perkara al asanid iklan perkara sanad ala tikang biakan kan asanid nukilat dan nukil apa asunan watada walahalan bukokno ha ing sunan sapa ahlul ilmi kados kula wawang harus teng menara pentingnya tadwin apa pentingnya dadi ilmu kudu ditadawul iku ditadwin diwariskan dikaji ben mboten mati. Jenenge watada walaha ahlul ilmi kayak saiki Rasulullah cara lahir sakniki kan pun kapundhut cara lahir ya tapi hakikate nabi kan mboten apa kapundhut tapi cara lahir kan pun wafat. Dan cara rano ngaji niki kan gak sunah rasul sing piye kan mboten ngertos. Cara ngerti ya ana wong muni sunah rasul tapi ra jelas. Ana sing ra muni sunah rasul tapi sunah rasul kan gak jelas. Baru kayak ngaji menjadi ngerti. Oh sunah rasul ku ngene. Nyenang wong Islam. Sunah Rasul makan-makan, ono kiai ahli tirakat, ono terus sembarno ono makan-makan ya rapati kiai. Mergo ayul Islami khairun ya Rasulullah qal itamut. Islam sing apik ya mangan. Kaya ngaji, ora paham lah mangan. Bar ngaji ya mangan. Engko tok omah ya mangan, asal gak dipamuk ya mangan. Nah diamuk aja wis bar mangan. Apa tak ulang dulu jen beda diwali jalur dimaki-maki bojo malah mikuli kayu malah repot wis do bosen ta melarat ampun ya leren sempun kok diterusno wa ta'alalan bukono ha ing asunan sapa ahlul ilmi fi ma baina fa aratu mongko ngarepno ingsun arsada kawah muga-muga nunjukno ka ing sira sapa wa antu kifa ala jumlatiha antu kifayen to kandek siro atau antatawa kifayen to kandek siro ala jumlah tiha ing atase jumlah sunan mu'alafatan khalidin karang muksotan terkali ingkang iso dihitung maksudnya ora terlalu gede kena dihafal loh jadi Imam Muslim bayang nopo iku waras kitab iki cilik aja apalane gampang ora menangin ana wong rodok goblok ngene-ngene iki kan alhamdulillah kok gak menangin no cara menangin ngamuk waduh lho kok ngene aku nak maca kitab, wong dhisik iku lucu nak ngarang. Kitabku tak mukhtasar. Tak ringkes, lias jula khifduh ben diapalo gampang. Jebule diringkes tetep rapal wong saya. Waduh, cara sing ngarang cek sugeng amit-amit tenan kowe iku. Kitab-kitab cilik angger dikarang mukhtasar lias jula khifduh ben apalane tetep apa ya agak wong-wong. Ya tetep rapal kan? Wis dicilik ora cuwili. Tetep rapal ya? Gede ya rapal cilik ya wasal talan jaluk sira nek ingsun ulah khiso ento nyimpulna ingsun ingsunan akamaring sira fit taklif ing dalam karangan bila tikroren to bila takroren ngladen bulan baleni yak suruh kang akeh apa tikror fa inna dzalika mongsak temne kasratu tikror fa inna dzalika bisa amtanya ka sira mas yang perkara ya sulu kang iso nyibukno apa mboten usah diwaca yusilu ya sulu wis saged kang iso nyibukno apa maka ing sira amal sing perkara lahu kang krana maka sota naja sira minat tafahumi sang memahami fi ing dalam sunah rasul istimbati lan ngalap dalil minha sang sunah rasul walalladzi sa'atalan demi zat sa'alta kang jaluk sira akramakallah khina roja'tu mbok waca walalladzi oleh walilladzi oleh ki sami semonten aladzi ge kosam nak lilladzi maring khina roja'tu nalikane baling sunila tadabburi maring angen-angen iki wa mata'u duhil hal lan perkara kang dadi bi iklan mau al-halu tingkah insyaallah. Dadi iku akibatan dadi pungkasan mahmudatan kang dipuji wa manfaatan manfaat mujudatan kang wujud. Dados walhasil niku Imam Muslim niki top delalah kersane pangeran sing digelari ulama as-sahihain niku Bukhari napa? Muslim. Meskipun ada kutubus sittah tapi yang dapat klasmen tertinggi niku Bukhari. Nah, Bukhari itu unggul di sanad napa? Nah, Muslim tuh unggul di tartibul abwab, napa tartibul abwab. Jadi kayak enak lah terus, napa? Jangan lupa subscribe ya. Sehingga kita ngerti hadis mana yang sekarang sudah mansuh, napa? Karena terus urut, napa?
urut. Niku kelebihane Imam napa Sahih napa Muslim. Dan beliau kepengen lah, terus kepengen iku dingerteni. Kalau terusaken ya. Ben tau maca mukadimah ben keren, tau mau mukadimah Sahih napa Muslim. Mau pas ngaji yo gampang penak bareng tok omah kok bingung. Ya mesti ayo nek ana sing nerangno napa. Maca dhewe ya aduh ya apa iki. Amin ya rabbal alamin. Wa dzana antalan nyaka sira khina sa'altan nalikane njaluk sira ningsun tajassuma dalik ing wani nglakoni mengkono kabeh andau uzimali ali wa qadali tamamah kana awalu man yusibu nafu dalika iya ya khosotan qabla wir minan nas li asbabin kasira. Walhasil Imam Muslim ngelem sing njaluk. Nak pancen karangan iki kasil dan karena yang minta pertama kamu nanti yang untuk pahala besar karena sing usul napa? Sing napa? Usul. Mas kula waca Arabe ben kowe kok wong Arab. Ila ana jumlah tadalika ana tabtal qalil min hadasani wan itqanihi wa asarul gamba lamun min mu'alajatil kasir minhu wala siyama indaman nalikan mungge wong la tamyiza inda minal awam illa bi ay wafiqahu ala tamyiz wa ghairu fa idza kana al amru fi hadza kama wasafna fal qastu fi la sakhil qalil awla bihi min istiyadis saqim. Iki keyakinane Imam Muslim. Nak pancen teliti hadis iku angel ya kowe apal sithik lah tapi sahih kabeh tinimbang apalan akeh tapi banyak yang masalah. Ini apa? Fal qasdu minhu ila sahih al qalil aula bihim min istiyadis saqim. Napa? Wa inna ma yurja ba'dul manfaati fil istiksar min hadasani wa jamin karo khosatin nas mimman rizqahi ba'da tayaqqud. Dan iki bela Imam Bukhari. Soal ana kitab gede kemudian mukarrar diulang-ulang iku kanggo khosatin minan nah sekira usah melok-melok. Nah, misalnya ke bantah Imam Bukhari kok hadisnya di bulan baleni iku wong pinter. Seketika baleni iku ana faedah ya ora usah melok-melok kowe rapati pinter. Iku kanggo khosotan minan. Jadi khosotan minan mimman ruziqa fi ba'da tayaqqud wal ma'rifah bi asbabih wa ilali. Fadzalika wa ilali illatul hadis. Fadzalika insyaallah ya jumma utia bidzalika ala faida fil istiksar. Fa amma awamun nas. Iki kudu mbok rungokno iki tentang kita iki. Fa amma awamun nas. Tentang kowe lah kok tentang aku ora melok. Anapun te umume wong alladzina hum bi khilafi ma'anil khas. Angger wong awam ya ora wong khas. Wong khas sapa min ahli tayaqqud ilingan wal ma'rifah rawan. Fala makna lahum fi talabil kasir. Kowe iku ora wong khas. Mulane golek hadis sing sithik-sithik wae kaya arba'in nawa. Delalah sithik lah ya kok ora. Apa? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Niki musibah. Lah yo wis digolekno cilik cek rapal. Ayo arba'in nawa sing apal kowe. La doror wala diror siapa? Apa? La taghdab faradda miraran faqala siapa ya? Sing apal apa? Inamal amalu binniyat. Iku dawuh hadise kapan ngarep ndase tok. Yo, iku kan dawuh asline. Jajal. Inamal amalu binniyat. Terus wa inamal liqurwin manawa. Terus famangkana dijratu ila Allah wa rasulih fa hijratu ila Allah wa rasulih. Wa mangkana dijratu ila dunya yusibuha wa imra'atin yang kihuha fa hijratuhu ma hajarallah. Terus sing rada apal nah. Min husni islamil mar'i tarkuhu siapa la dororo la taghdab apal sing biasa ngamuk lho. Ausini ya Rasulullah la taghdab faradada miraran faqala. Kula kandhani abe aja ngamukan. Suwane kandhani aja ngamukan. Kandhani aja ngamukan ra di dhuwit kereng kok jare sapa. Ata eling-eling dhewe Mbah Mun. Melarat itu sajine gak haram, Pak. Melarat itu fadilah, tapi terus kerenge kok apa? Melarat itu gak haram, semari haram melarat itu ngamukan. Ngamukan rada kemana? Terus melarat ngamukan gak ada kelebihan. La taghdab faradda miraran faqala ana napa? Oh, ora dengan faedah ya. Oh, apa kok irama mesti. Gak sing ning gone arba'in apa mana? Ala khamsin. Apa lagi, Cek? Terus syahadati la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis shalat wa hajjil baiti man istata'a ilaihi bila. Amana. Istiqomah. Ora ono kaya iku. Ora ono ya. Mosok lho. Ora ana.
Pertama bab niat, wah nanu hok kowe seneng. Hok. Pertama niat bener ya mo, nah. Apa nek bener sing istaqim lho. Kula kandhani la asaluka ahadan ba'da. Kul amantu billah semastaqim. Mesti masuk kiai ini sing marahi. Apa sing dawi sing hadis Ibnu Abbas iku? Ifadillah tajidu zaka ngene-ngene walau ana umat sama la fa lam fa ila bima kataballah. Walau ana istama wala ya duruka la duruka ila bima kataballah. Rufiatil aqlam baca fatis. Tetep pinter aku kowe ya ternyata ya. Karepku ngetes iku ben aku tahu kalah ngono lho. Sebelah kalah wah repot. Fal yukrim jarahu dhaifahu. Fal yakul khairan al yasmut. Oh, tetep aku jabalane. Ayo sapa sing iso ngalahno? Satet kaduwen malah. Apa sing terakhir sih? Pokoke walhasil iku nak ra iso akeh sithik. Jebule sithik lah. Kula nu nak ana kitab mukhtasar. Sampeyan roh kitab sing dikarang Said Ahmad Zaini Dahlan. Mukhtasar jiddan karepe iku yo liyazula khifdu. Ben wong ngapalo iku. Takrib ku jeneng kitab Ghayatul Ikhtisar. Dawe mu'alif yo liyazula khifdu. Jebule tetep ora. Kowe ku yakin cara dhisik sugeng ngenes yakin. Mulane bener pangeran gak kiai zaman akhir kaya aku kaya ora jelas padha ora jelase penak wis. Tapi kalau kan jelas swarga nih. Nak mati iman nak swarga kabeh. Kowe ya padha lah Bapak. Fadhole Allah no. Wes ya dadi apa lagi mau piye mau sing sithik mau. Fal qasdu minhu ila sahih al qalil awlabi. Wa inna ma yurjun terus Fa'ama awamunas alladzina hum fi khilafi ahli khos min ahli tayaqqul ma'rifah fala ma'na lahum fi talabil kasir wa qad ajazu an ma'rifatil qalil. Nah iki tenan iki. Cung kowe sing goblok-goblok ora usah sinau kasir, wong sithik wae ora iso. Apik oleh ngenyek apik. Lho iki lho tenan jama, ora kula sing ngenyek iki cerita bocah kok. Lho iki lho waca fala ma'na lahum fi talabil kasir wa qad ajazu an ma'rifatil qalil. Ah balene nah. Boten fala ma'na lahum fi talabil kasir wa qad ajazu. Ah balene nah. Fala ma'na lahum fi talabil mergo wa qad ajazu. Awam-awam iku ora usah goleki hadis akeh-akeh wong sithik wae ora iso. Lah saiki malah sithik-sithik sunah rasul cok ora Jawa ora Arab. Ya wacana hadis iki piye? Fala ma'na lahum fi talabil kasir mergo wa qad ajazu. Cocok ya oleh gojlok cocok. Cung sing awam-awam ora usah ngaji akeh-akeh sithik ora paham. Cara model kutus piye? Nak darani piye? Ngamuke piye model ngono? Sithik ra becus. Iku wong liya ta kowe? Bahasa kutus ya tapi misalnya wandani bocah suwidik piye? Apa ya oleh gocok ya? Piye oleh gocok iki? Fala makna lahum fi talabil katsir wa qad ajazu. Barakatul qalil. Lah Imam Muslim muni mukhtasar iki rong jilid sakmene gedene. Lah iku ora mukhtasar piro. Lah ya muni mukhtasar cek. Ku diantemno kowe cek kesemper. Semaput cek. Tewabokno kowe cek kesemper yo. Tapi kalau setuju Imam Muslim, tapi apapun itu niki ilmu, ilmu. Jadi wong kabeh kudu ngaji sunnatur Rasul. Piye-piye sing mentautkan anda dengan Rasulullah niku perilakunya Kanjeng Nabi. Dan kita roh itu baru kayak ahli hadis. Misalnya ngeten lho ya, ana wong kok giatane golek suket utawa golek pelem kan karuan kena dipangan. Lu ana kegiatan kok salat qobliyah zuhur. Kegiatan kok ba'diyah zuhur. Iku nek ora ana warane Kanjeng Nabi gak mungkin. Ngasih lo duit ya ora duit. Opo iki kan terus khas. Lah tapi apa artine ke nglakoni atas nama Kanjeng Nabi jebule lem nglakoni madhep ngetan misal. Utawa ambek rokokan misal. Lha iku kan malah memalsukan Kanjeng Nabi. Muni sunah Rasul kok ngono. Raine ngono pisan. Maksud kula ngeten, kabeh iku barokah ahlul hadis sehingga wong sing paling gurilah koyo kowe-kowe iku tetep iso niru Kanjeng Nabi, iso salat qobliyah ba'diyah, iso sedekah, iso ini itu. Persis kok zaman Nabi. Aja.
Seperti kok zaman Nabi dhisik marai pertama takbir kowe ya takbir. Terakhirnya salam kowe ya salam. Nabi rukuk kowe rukuk, Nabi sujud kaya apa barokahe riwayatul ilmi. Tapi nak kabeh ora ngaji terus nganggo carane dhewe ora dadi qobliyah dadine semedi. Mboten ngenyek misale terus semedi dhewean bariku menyan. Bariku ngundang jalangkung kan terus repot. Ya nak jalangkungnya teko nak ora. Lah nak teko kan lumayan dikonco bingung. Teko terus kabeh diskusi besok apa. Mulane sing matur nuwun ambek ahlul ilmi ahlul hadis piye-piye sing mentautkan Anda, sing nyekrup Anda, sing nyancang Anda terikat ambek sunnatu Rasulillah. Misalnya kabeh kawin nganggo wali, mergo Nabi ngendikan la nikah illa biwaliyin mursyid. Terus kowe nikah iku butuh napa? Wali. Kowe salat madhep ngulon, madhep kiblat. Imam kuwi ora oleh diselit. Ku kabeh warai Nabi innama ju'ilal imam yu'tamma bihi. Imam kanggo nut. Mulane ana dadi imam ya coba selip, tapi imamnya kayak aturan, ojo mentang-mentang rati selip terus kau ojo kesuwen sak enakmu. Nabi kayak aturan, kena ngimami value khafif sing cepat. Jadi makmume ora oleh beruntak, imamnya ora oleh sok-sok. Pepe dadi imam terus bebo khusyuk. Pemene nak diawasi ketua yayasan terus wedine dikontrol mertua, wedi. Utawa kaya Kang Ali ngimami didelok santri ora khusyuk isin. Bareng ning kamar warwer-warwer. Ngono iku ya ora oleh dul nak khusuk iku ya khusuk wae. Kiai-kiai anyaran debutan itu kan yo jaga citra kan. Jaim kan. Nah kiai wis suwi kaya aku tenang wis pengalaman. Tapi apapun iku mulane kula niku heran ambek ahli hadis. Enggak ada yang terlewatkan. Kaya Nabi riyen nate salat teng makom Ibrahim, nggih ngantos sak mangke tiyang haji nggih salat teng makom muteri Ka'bah nggih sami jumlah Hajar Aswad terus muter ping 7. Carane muter nggih khas. Lho cara ora ana ahli hadis, sementing muter ping 7. Terus ke pelwayon spring buara repot kan. Tuwa bro. Ana sing ngalor, ana sing ngidul. Ya terus ngepot-ngepot bocah. Sepuro ya umat-umat gini ke sepuro ya. Sakeh bebe umatnya Kanjeng. Jadi barokah panduan ilmu semuanya standar. Iku mulane dawe Imam Syafi'i ndak ada perilaku ibadah kecuali hadis dapat saham. Karena ibadah apapun itu niru Nabi berdasar riwayat ahli hadis. Mulane ahli hadis itu kamane iki dina turu-turuwe untuk saham. Untuk royalti, kok kabeh wong salat bener ya barokah riwayate ahli hadis. Kaya watul jabah alal ardi ku ngene, nak sujud ngene nglibatkan 7 anggota. Misalnya kita terus sujud ngabrek ribet. Ya kan repot. Ahli hadis cerita umirtu an asjuda ala sab'ati adumin al jabhah wal yaden wal rubbaten wal qadamen. Terus misalnya Fatihah pertama surat itu Fatihah. Misalnya pertama terus nyentak nokul huwa ya bingung piye juga. Jadi kabeh iku ya tetep kabeh iku berdasar riwayat ahli hadis. Mulane dawe Imam Muslim nakku kitab iki kok abadi dan saiki kan prakteknya abadi kan. Zaman Imam Muslim kan sekitar tahun 200 Hijriah nang ngantos sak mangke mun 1444. Dikuwarang ning wadah kono diwaca ning damaran iku pirang mil. Napa pirang mil diwaca. Top lah wae. Napa? Top. Lah iku dawuh Imam Muslim ngandani sing nyuwun sok nak kitab iki abadi kue pertama wong sing melok untuk saham mergo sing usul iku kue. Lah sing ngene-ngene iki penggemar sini apa? Ya kan? Gitu terus niki eling-eling ya pokoke melane sok ben nak ngaji niku sing penting ana sing apal. Isi cilur lah kok apal timbang akeh apal blas harus sidik. Apa? Ya ora usah kepengin paham nemen-nemen mergo malah ngrusak Islam paham memiku. Mergo falama analahum fi talabil katsir wa qad ajazu an ma'rifatil qalil. Oh, this ngapalo hadis Arba'in Nawawiyah ya mau la dororo. Niku paling pokok cara kula. Kowe nek ora iso maslahat ning wong liya ya aja mandoroti. Iku cara kula paling tak. Wong rokok-rokokmu dhewe terus tokeke buak ning latari wong liya sing nyapu. Akhire kan tok pisukan. Lha nek kowe rokok ya toto-toto dhewe asbak-asbak dhewe rokok-rokoke dhewe buak anggere. Men sakit. Ya takok ning sampah lah paling gak no.
Maksudnya la dororo wala diror contoh gampang nak ra iso manfaati wong liya aja ora tau sikat-sikatan dhewe mlebu. Oleh wong liya kesemper kabeh. Kena ababem iku. Ya iku la dororo. Pokoke iku cara kula paling pokok ning hukum sosial iku la dororo. Kowe nak ra iso maslahat ning wong liya aja ganggu wong. Bingung-bingung dhewe nyuwetel tibu wanter. Bingung-bingung dhewe gedek-gedek. Bingung-bingung dhewe rokokan nganti omah mumbul padahal omah mertua. Omah mertua kobongan gara-gara rokokane mantu elek iki. Maksudnya terus dadi mental kepingine Nabi wala dororo. Dimulai dari mana? Al muslim man salimal muslimun min lisani wa yadi. Wong Islam ku sapa? Sing wong liya ora kena korban sangka cangkemem. Wong liya ora dadi korban medsosem. Misale kula takoki, Hamdan apik ta ora apik? Ngangali piye apik? Ora kok opo yo. Wong kiai pas-pasan ae dikritik yo goleng tenan. Lah saiki wong saleh wae gara-gara dikritik terus do goleng kan. Padahal itu awal ana nur ning daerahe. Gara-gara dikritik do goleng dhewe-dhewe kan sakake akhirnya stop. Ustaz iki entek gara-gara ana penggulingan mau lewat mulane nek dadi wong Islam sing apik al muslim man salimal muslimun min lisanihi wa yadi. Terus Nabi nate ngendikan malih al mukmin iku sapa? Man ya manu jaruhu bawa iko. Wong mukmin iku sing kata aman-aman sentosa. Wong mukmin iku sapa? Wong sing tanggane ora kena musibah dekne. Sedine welek. Kota elate welek, jebol ora diurusi. Mangane pete. Jengkol misalnya, maksudnya Yesus mangan ngono lah, tapi wis ini sing apik jagongan ya sikatan sen, harus sikatan harus jagongan mek manuke ta apane ta. Lah kok nama manuke ra kesemper berarti ya. Wong walhasil iku nek sapal hadis ku ono 1 2 sing dadi prinsip hidup. Daripada kira ganggu tonggo berdasar nyun sewu kemanusiaan kan gak bertaut mbek Kanjeng Nabi, tapi nak berdasar hadis itu kan apapun perilaku Anda itu bertaut mbek Kanjeng Nabi. Meskipun ya kemanusiaan, tapi kemanusiaan yang bersumber bertaut bergegantungan mbek Kanjeng Nabi. Ora terjun bebas tanpa pegangan Nabi. Ngono maksudnya ngono tok ben kowe iku pantes ngaku mati Nabi. Kenapa kok tengok ning omah kemal-kemul? Kula mboten nembe mboten gadah dhuwit Kanjeng Nabi. Nak wong ra ndek dhuwit niku gawane cangkeme elek. Dadi kula tak teng omah mawon ya apik kan ngono. Ora di dhuwit kudu muring-muring metu ketemu wong. Wah. Angger wong dadi korban kan? Apa nek dilek karuan mengarep takoki. Lho wakil wong bingung takoki ngono iku. Lek apa nek kon dilek kon guri kok. Maksudku kan lagi weng ngene iku. Ora usah metu. Neng omah wae mergo la dororo. Rai lagi ngene iki iku rai konflik. Digawe kok tanah konflik. Mulane anggere ana wong seneng tukaran gejebangane kiai-kiai. Paling kowe dhisik digawe kok tanah sengketa. Iya gejebangane ana wong seneng konflik ya. Tanah sengketa. Materi ini jare kok tanah wong. Nggih, kula suwun nggih, pokoke nek kowe lagi sumpek, duwe ra duwe masalah lagi akeh ning kamar ae. Ya jotos-jotos tembok ta apa sing miso ya miso ning kamar, miso dhewe, nyamuk-nyamuk tak laler pokoke mergo nak metu iku akhire wong Islam ora slamet sangka kowe. Nggih pancen iki dawuh Kanjeng Nabi mboten kula. Nabi kan ditakoki, tiyang sing sae sepundi? Tu'inu sonian au tasna li akhra, kowe nulung wong. Nak boten saged tu inu walhasil ijek positif semua nulung wong liya. Terus terakhir nak boten saged sedanten takufu syarraka anin nas fa innaha sadaqatun minka ala nafsik niku teng Sahih Muslim. Lha kula apal kula kiai kok. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Saya termasuk orang yang pernah mondok Lirboyo Pasanan. Jadi setelah saya disuruh nemani Gus Kamil, tahun berikutnya Gus jenengan disuruh. Pokoknya anakku mbok sak wulan lah kudu tahu mondok Lirboyo. Piye aku tahu ngaji Wakarim. Terus yang disuruh Mbak Turi Gus Kamil itu saya. Jadi saya pernah 1 bulan tuh di Lirboyo.
Karena saya ini santri beling ya, kontraknya pokoknya penting ziarah Mbah Karim. Biasanya nggak pernah ngaji ya, pokoknya gerbareng ziarah ya sudah. Ngaji subuh ingat saya sama Gus Imam. Itu dari 17 hari ingat saya ngaji 2 kali. Tapi kalau ziarah ke Mbah Karim sudah lupa jumlahnya karena memang kontraknya disuruh ziarah. Sampai seperti itu. Dan saking senengnya bangun sama Mbah Karim sama masih ingat. Ngamplopi salam template itu masih ingat untuk Gus Anwar, untuk Gus Imam, untuk Gus Kafabi, termasuk untuk Gus Maksum. Itu malam-malam saya dijak ngamplopin. Zaman itu saya masih ingat Selawewu. Zaman itu kos 1 bulan itu 13.000. Jadi kira-kira kalau 25.000 itu untuk kos 2 bulan. Jadi saya krusnya itu pakai kos. Saya masih ingat Mondok Sarang itu kos 1 bulan 13.000. Berarti kira-kira 500.000 itu di amplopin sendiri sama Bangun. Ini untuk Gus War, ini untuk Gus Imam, ini untuk Gus. Padahal Gus Imam ini mondoknya sudah di Mbah Mun. Itu Mbah Mun hormatnya sampai untuk jatah salam template. Nah yang ribet kebalikannya, kita pulang Gus Imam karena melihat Gus Kamil ini putrane Mbah Mun, Gus Kamil disangoni. Saya juga disangoni karena Gus Imam dulu ngaji juga sama Pak D saya, sama keluarga saya. Itu kata Gus Kamil setelah keluar, mau kamu nih gue abal ya, berarti gue aku. Karena ini penting, ini kalau sampai dianggap tukar guling ribet nih. Jadi ditakwil sendiri lah. Mau kamu nih gue abal ya, boten wis, yes berarti halal. Tapi sama Mbah Mun ya ditanyanya bukan papa karena untuk meneruskan tradisi bahwa kalau kiai ketemu tuh ya saling memberi hadiah, saling itu sudah faqaddimu baina yadayna juakum apa sedekah. Sehingga ketika Krapyak ini punya Bali Maksum alim alama, kemudian melahirkan murid-murid yang juga ibar kayak Mbah Warsun bisa ngarang apa Kamus Al-Munawwir, Pak Bik juga punya karangan Kamus Al-Mu'asir. Saya tuh punya semua. Karena ini adalah buah dari bahwa kita ini tidak kalah sama produk-produk yang di sana. Bahwa produk di kita ini sudah cukup untuk mengantarkan orang menjadi alim alama. Dulu Mbah Zubair ke Mekah ya sudah alim alama. Gus Zufur ke Al-Azhar sudah alim. Semua teman-teman kita ke Mekah itu sudah alim semua. Padahal produk mondoknya ya tadi mau digojlok kiai ini terus mangkel be keamanan biasanya itu. Biasanya musuh besar pondok itu keamanan. Saya mohon kajian kitab Ahli Sunnah saat tadi sudah matur Gus Afif, Gus Picon supaya kitab ini ditakriri lah supaya apa ya lebih apa ya, dan yang nargir harus santrinya, jangan bebankan saya. Ini santri yang pernah mulai sama-sama. Biasanya kalau orang NU pesantren terus orang usul jenengan mawon. Senenge lempar-lemparan. Itu kata bapak saya, tawadhu keliru aja. Tawadhu itu aslinya wong ra tanggung jawab. Ben ketok Islami bebo tawadhu aja. Jadi tawadhu itu orang yang sebetulnya agak punya tanggung. Ben kesane Islami pura-pura tawadhu. Jadi, tapi saya mohon lah ini kitab ini bagus sekali. Di antara yang saya senang adalah beliau cerita kalau Imam Syafi'i sering tawassul sama Abi Hanifah. Padahal kalau kita ngaji di kitab-kitab fikih, Abu Hanifah itu kayak tersangka lah di bab ilmu apa? Hadis. Sampai biasa kan di kitab Minhajut Thalibin, walaysa li Abi Hanifah hadisun sahihun. Jadi habis cerita madzhab Malik, madzhab Syafi'i terus walaysa li Abi Hanifah madzhabun apa hadisun. Wah, kasihan ini. Tapi kalau kamu ngaji Mizan Kubro, Abu Hanifah ini dapat posisi. Karena mesti Mizan Kubro ngendikan farojal amru ila martabatayil mizan. Kemudian dua mazhab ini sama-sama benar, tinggal kamu milih yang musyaddid apa yang mukhaffif. Milih dosis tinggi apa dosis ringan monggo. Dan itu bapak saya itu kalau pesan sama saya itu enak ngaji wis guyon nice. Wong ning omah mikir utang, mikir wedi bojo macam-macam kok ngaji kok jak nangis pisan, nangis ping pindho gitu. Sudah jak guyon ae. Paling gak lali gitu. Dan beliau punya dalil kul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika falyafrah. Jadi jangan sampai orang ini farah bil maksiat, jangan sampai orang itu. Dan ini yang saya kenang dari sekian cerita murid Bali. Mbah Ali Maksum yang senangane guyon. Gejol-gejolkan mbek santri guyon. Ini saya maklumatkan ke semua santri beliau bahwa ini bukan sekedar guyon, tapi al-istildad bil mubahat. Ini adalah perlawanan terhadap setan karena banyak orang bisa senang tuh kalau nunggu maksiat. Ini bisa senang dengan sesuatu yang tidak maksiat. Itu kayak apa hebatnya? Makanya Nabi itu kalau ketemu sahabat ya sering ngendikan yang ringan-ringan. Ya Umar ma'afalan duher jong mana piye ije. Kalau ketemu anak kecil ya. Nanti ketemu yang tua-tua yang sudah nggak bisa mikir ya tetap riang.
Sehingga ada cerita dalam sebuah tafsir, ya saya ulang lagi, ada cerita di sebuah tafsir, kenapa Nabi Musa ditanya Allah, wa matil kabiyaminika ya Musa. Ma'ana wa ta'ala a'lam, tentu Allah sangat tahu yang dibawa Musa itu apa. Karena Allah tahu Nabi Musa itu grogi. Orang dipanggil Wali Maksum pasti grogi, santri dipanggil Mbah Mun pasti grogi. Kenangan saya setiap dipanggil Mbah Mun ya mesti tanya yang ringan-ringan, wis sarapan ha. Arung sarapan ya sarapan. Pas sarapan ya kan tanduk mangan sing enak, wong santri ora tau mangan enak. Ya enggak pernah ngomong yang penting, ngendikan yang penting. Nah, karena Nabi Musa ini grogi, ini sebagian tafsir. Itu ditanya yang ringan, "Sakowe iku nggawa apa?" Karena pertanyaannya ringan, Nabi Musa juga ringan. Ya Nabi Musa itu sampai lali, iku pangeran sing ya'lamu sirra wa akhfa. Diterangno. Niki tongkat Gusti. Gunane kathah Gusti tongkat iki. Qala ya aso ya atawakkau 'alaiha wa ahusyu biha 'ala ghanami wal ya fiha ma'arifu ukhra. Oh, tongkat Gusti niki penting mesti. Nggih nak. Nggih macam-macam lah Gusti. Atawakkau 'alaiha wa ahusyu biha 'ala ghanami kangge menghalokan wal. Masih terangno terakhir dan yang lain-lain Gusti. Wal ya fiha ma'arifu ukhra. Sehingga akhirnya rileks. Karena Nabi Musa terus ngerti. Ternyata ketemu pangeran itu gak seserem yang saya bayangkan gitu. Pertanyaannya ringan. Itu ada ilmunya. Tapi cerita ini yang versi tafsir ini tidak yang seperti di Manaqibul Ghazali. Di beberapa kitab tentang Manaqibul Ghazali diceritakan di alam roh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu yubahi bi umati, saking yubahinya sampai ngendikan ulama umati ke anbiya Bani Israel. Ulama umatku itu pinternya atau statusnya itu mirip-mirip lah. Kaf itu ya mirip-mirip kayak ulamanya nabinya Bani Israel. Akhirnya Nabi Musa itu tersinggung sekali, bagaimana mungkin ulama disamakan dengan apa? Nabi. Sehebat-hebatnya ulama itu kan tidak akan yabluhu darajatan nubuwah atau yartaqila darajatin nubuwah. Itu akhirnya ya kalau kamu nggak percaya panggil, yang dipanggil Imam Ghazali. Ya Nabi Muhammad juga gak mau kalah gitu. Kalau manggil ulama RT ya kalah keok gitu. Akhirnya Imam Ghazali datang, ditanya sama Musa, "Mas muka, nama kamu siapa?" "Ana Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i." Itu disebut panjang sih. Nabi Musa guyu-guyu, "Kamu ulama kok ngomong yang gak penting, ditanya namanya kok penjelasannya sepanjang itu, dianggap itu satu kesalahan. Masa tanyanya nama kok ditanya jawabnya Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi Asy-Syafi'i, kepanjangan itu." Ketika Nabi Musa agak mencibir, agak gimana gitu, terus Imam Ghazali, "Kalau ini masalah, lebih masalah jenengan." "Apa itu?" "Yang tanya jenengan tuh Allah ya'lamu sirra wa akhfa, dan Allah hanya tanya wa ma tilka biyaminika ya Musa." Harusnya jenengan jawab asoya titik, bukan kepanjangan. Atawakkau 'alaiha wa asyubiha itu kepanjangan. Allah tanya yang di bawah kamu itu apa? Yang di tangan kamu. Harusnya jawabnya hanya asoya. Tapi kenapa penjelasannya sepanjang itu? Sampai terakhir waliya fiha ma'aribu ukhra. Terus pinter tenan kayak gitu. Terus ada Nabi Muhammad, Nabi Musa terus bilang, "Ya pinter tenan dan gitu." Padahal kita tidak pernah GR seperti itu, kan kebetulan Imam Ghazali gitu. Kalau yang lain mungkin ya keok lah kira-kira gitu. Tapi ini cerita dalam khazanah keilmuan. Benar yang dikatakan Gus Zofur. Saya termasuk orang yang pernah mondok Lirboyo Pasanan. Jadi setelah saya disuruh nemani Gus Kamil, tahun berikutnya Gus jenengan disuruh. "Pokoknya anakku mbok sak wulan lah kudu tahu mondok Lirboyo. Piye aku tahu ngaji Wakarim." Terus yang disuruh mbaturi Gus Kamil itu saya. Jadi saya pernah 1 bulan tuh di Lirboyo. Karena saya ini santri beling ya, kontraknya pokoknya penting ziarah Bakarim. Biasanya nggak pernah ngaji ya, pokoknya gerbar ngisa. Ziarah ya sudah. Ngaji subuh ingat saya sama Gus Imam. Itu dari 17 hari ingat saya ngaji 2 kali. Tapi kalau ziarah ke Bakarim sudah lupa jumlahnya karena memang kontraknya disuruh ziarah. Sampai seperti itu. Dan saking senengnya bangun sama Bakarim sama masih ingat. Ngamplopi salam template itu masih ingat untuk Gus Anwar, untuk Gus Imam, untuk Gus Kafabi, termasuk untuk Gus Maksum. Itu malam-malam saya dijak ngamplopin. Zaman itu sama masih ingat selawewu. Zaman itu kos 1 bulan itu 13.000. Jadi kira-kira kalau 25.000 itu untuk kos 2 bulan. Jadi saya krusnya itu pakai kos. Saya masih ingat Mondok Sarang itu kos 1 bulan 13.000. Berarti kira-kira 500.000 itu di amplopin sendiri sama Bang. Ini untuk Gus War, ini untuk Gus
imam ini untuk Gus. Padahal Gus Imam ini mondoknya sudah di Mbah Mun. Itu Mbah Mun hormatnya sampai untuk jatah salam template. Jangan lupa komen di bawah. Lah yang ribet kebalikannya, kita pulang Gus Imam karena melihat Gus Kamil ini putrane Mbah Mun, Gus Kamil disangoni. Saya juga disangoni karena Gus Imam dulu ngaji juga sama Pak D saya, sama keluarga saya. Itu kata Gus Kamil setelah keluar, mau kamu nih gue abal ya, boten berarti gue aku. Karena ini penting, ini kalau sampai dianggap tukar guling ribet nih. Jadi ditakwil sendiri lah, mau kamu nih gue abal ya, boten wis, yes berarti halal. Tapi sama Mbah Mun ya ditanyanya bukan papa, karena untuk meneruskan tradisi bahwa kalau kiai ketemu itu ya saling memberi hadiah, saling itu sudah fakat timu bene adanya juakum apa sotaku. Sehingga ketika Kapya ini punya Bali Maksum alim alama, kemudian melahirkan murid-murid yang juga ipar kayak Mbak Warsun bisa ngarang apa Kamus Al Munawir, Pak Bik juga punya karangan Kamus Al Muasir. Saya tuh punya semua. Karena ini adalah buah dari bahwa kita ini tidak kalah sama produk-produk yang di sana. Bahwa produk di kita ini sudah cukup untuk mengantarkan orang menjadi alim alama. Dulu Mbak Zubair ke Mekah ya sudah alim alama. Gus Zufur ke Al-Azhar sudah alim. Semua teman-teman kita ke Mekah itu sudah alim semua. Padahal produk mondoknya ya tadi mau digojlok kiai ini, terus mangkel be keamanan biasanya itu. Biasanya musuh besar pondok itu keamanan. Jadi ya bukan berarti gojlok ibunya Gus Mafto, enggak. Biasanya keamanan tuh musuhnya apa? Banyak. Jadi cerita-cerita saya mohon sekali murid-murid Kerapya jangan hanya ngaji fikih. Kalau hanya ngaji fikih itu posisi Abu Hanifah itu seakan-akan nyun sewu orang yang sangat tidak ahli hadis. Karena beliau di situ kelihatan kalah sekali dengan Imam Syafi'i. Apalagi di perdebatannya Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani dengan Imam Syafi'i itu kelihatan sekali betapa Abu Hanifah itu orang yang nyun sewu ditinggalkan dalam ilmu hadis. Sampai beliau hanya dapat gelar min ulama ahli ra'yi, termasuk ulama yang kuat logikanya. Juga harus baca kitab-kitab seperti ini. Ternyata di balik Imam Syafi'i mukhalif pada beliau di bab-bab fikih, perilakunya sangat hormat. Sampai beliau tuh kalau tawassul ke kuburannya Abu Hanifah. Dan beliau ngendikan an-nasu fil fiqhi iyalun ala Abu Hanifah. Semua orang yang ahli fikih itu masih anak buahnya Abu Hanifah. Saya berkali-kali cerita, mazhab Syafi'i itu alatut tadhir hanya dua, yaitu alma wa turab. Abu Hanifah nambahi wanar. Alasannya Abu Hanifah orang mukmin yang dosanya banyak itu dibakar di neraka, dan alasannya Allah litadhirihim, untuk mensucikan mereka. Sehingga pikirannya Abu Hanifah an-nar itu min alatit tadhir. Apa yang terjadi ketika bata itu batu bata yang dibakar, di situ campur teletong, campur apa-apa, itu kalau sudah mazhab Abu Hanifah selesai, sudah suci, karena sudah ngelewatin pembakaran. Meskipun kita tidak akan kalau kehilangan air terus wudu dengan api, bisa punya semua itu. Tapi apapun itu menjadi solusi. Sehingga saya punya kitab namanya Ikhtilafu Malik, Ikhtilafu Malik wa Abu Hanifah atau Ikhtilafu Syafi'i ma Abu Hanifah. Itu kelihatan sekali kalau Abu Hanifah itu nyuruh posisinya kalah. Karena yang ngarang orang-orang Syafi'i. Tapi kalau melihat kitab-kitab kewalian, misalnya di kitab Mizan Kubro ini juga sering disebut kisah itu Bali Maksum tentang Imam Saroni. Berkali-kali beliau mengutip Mizan Kubro. Itu Abu Hanifah adalah orang yang sangat mukasyafah. Artinya ketika Nabi cerita air wudhu itu menjatuhkan dosa, tidak ada air wudhu yang jatuh ke kamu kecuali saat itu juga dosa kamu jatuh. Itu beliau datang ke Madharota Kufah. Kemudian beliau bilang sama si orang tua tadi, tub anizina. Orangnya terus bilang atubu minazina. Ada lagi pemuda datang dibilangin tub an uquqi walidayka, terus bilang tub tu an uquqi walidayya. Sampai yang terakhir ada tub an simai alatilahwi atau an samai alatilahwi, terus tub tu an samai. Ketika orang itu ditanya, kenapa engkau begitu tahu dosanya apa? Saya tahu air wudhu ini menjatuhkan apa. Jadi kira-kira kalau zina mungkin ya badang babi lah. Kalau hanya sekedar melihat bak-bak mungkin ya curut atau tikus lah kira-kira gitu. Nah dulu sediluk ya mungkin ya tikus cilik gitu. Nah dulu suwi ya tikus werok itu atau apalah. Pokoknya beliau itu tahu. Tapi anehnya Abu Hanifah apa? Setelah itu dia nangis minta mukasyafahnya ditutup. Ya Allah, saya ini mukasyafah kok malah menjadi tahu sawatil mukmin.
Padahal aturan syariat jenengan man satara musliman satarahu, bahwa enggak baik melihat jeleknya orang mukmin. Minta ditutup. Makanya saya ini bangga ada mukasafah. Makom yang kita sampai sekarang tuh makom setelah Abu Hanifah mukasafah. Jadi Abu Hanifah repot-repot mukasafah, minta makomnya ditutup tidak menjadi mukasafah. Dan alhamdulillah kita sudah tidak mukasafah sebelum minta ditutup. Jadi kita ini keren. Keren karena aturannya itu man satara musliman satara huwa, yang tidak tahu aibnya orang muslim maka Allah akan nutupi aibnya di akhirat. Dan kita alhamdulillah barokahnya tidak mukasafah, tidak ngerti aibnya orang mukmin. Jadi kita harus pakai patokan ilmu. Saya ulang lagi, kita harus pakai patokan. Makanya saya tahu betul ketika Kiai Hamid Pasuruan, beliau dulu ngaji Jamul Jame, ngaji Juman, Bali Maksum di sana sama Gus Habib, sama Gus Muhammad bin Mahfud, termasuk mbah saya kandung dulu Kiai Sidik, mbah saya yang itu juga ngaji di Termas. Bapak saya dulu Kiai Nur Salim ngaji di Buyut Baiti. Dulu itu kawin juga sederhana, kak cerita Gus Zofur. Jadi bapak saya kandung itu Kiai Nur Salim itu ngaji di Mbah Baiti. Mbah Baiti itu adik kandungnya buyutnya saya dari ibu. Nah, Mbah Baiti itu teman akrabnya mbah saya namanya Kiai Nur Sam, Mbah Nur Sam. Singkat cerita terus Nur Kiai Jorabi narata Arabekno itu. Setelah bapak saya ke Badullah mau ditawarin jadi mantu, kata bapak saya kula pun dipek mantu Mbah Baiti. Akhirnya dapat ibu saya itu. Karena ibu saya itu cucu Mbah Baiti, cucu lambung, jadi mbahnya ibu saya itu Mbak Yunya Mbah Baiti. Namanya Mbak Sofia tadi yang dapat Mbak Idris itu, yang Mbak Idris ini bin Umar. Ya Mbak Umar yang mbahnya Mbak Hamid itu, Hamid bin Abdul bin Umar. Kalau bahasa itu Fatimah binti Idris bin Umar. Dulu kecilnya Mbak Idris namanya Abdul Khalik. Kalau kecilnya Mbak Hamid namanya Abdul Mukti. Kalau kecilnya Mbah Maksum namanya Muhammadin kalau nggak salah. Dulu itu namanya dua-dua karena diganti ketika musim apa? Haji. Jadi ini terjaga. Sehingga tidak ada ceritanya kiai-kiai yang jagongan kemudian santrinya itu yang agak-agak khawarit. Kiai kok sungi-sungi jagongan, gak tahajud, gak duha, itu tidak ada seperti. Karena ini dianggap fi'lul mubahat untuk melawan mungkarat. Jadi sehingga di kitab Ihya diterangkan, kamu jangan ngira orang-orang soleh ketika jagungan itu min ahlil bitolah wa takasur, itu orang-orang yang pemalas, itu enggak. Tapi mereka bisa mengasiki Allah, bahwa dalam jagungan ketemu teman ya asik, gejul-gejulkan sama Pak Maftuh ya asik. Dan keasikan ini bentuk perlawanan terhadap keasikan harus dengan maksiat. Itu kayak apa kalau kita ngaji sampai seperti itu? Termasuk tadi yang diceritakan Pak Maftuh kitab Hunyah. Semoga beliau cerita juga pernah belajar. Saya pernah belajar kitab Hunyah khatam. Itu diantara yang diceritakan Syabul Qadir Al-Jilani tadi, kata beliau Al-Jilani dipakai Jim Al-Jilani. Ini agak beda dengan kita. Mbak Zubair itu punya kitab namanya Al-Qolaid Al-Luluyah. Beliau menfatwakan nama-nama ajam itu kamu bebas. Ajamiyun fasna bihi masyita. Sehingga kita kalau punya kiai harus mau qolal ustukhri, sehingga mau qolal istukhri. Tirmidzi juga nasibnya sama. Qolat rawahut Tirmidziyu, sing sitok rawahut Turmudziyu, yang satu rawahut Tarmidziyu. Ya karena kita keluarganya Tarmidzi apa enggak gitu. Makanya kata Mbah Mun sama masih ingat. Kata cerita Gus Zofur tadi, adabnya Gus Zofur itu cerita tentang keluarga ibunya. Padahal keluarga ibunya juga orang-orang soleh yang luar biasa. Itu kata Mbah Mun, kowe roh jenenge Imam Bukhari tahu ya. Jenenge sapa? Saya nyebut Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Muhirah bin Bardasbah. Lah iya Bardasbah mbok waca Bardisbah yo. Lah cara kene mbok Parmin mbok Parlan. Jadi Bardisbah mbok Bardasbah iku cara kene yo Parmin mbok. Iku rak Mbah Fadl Senori dadi kabeh diwaca Arab. Jenenge Mbah Umar Harun. Dhisik yo wong sarang Mbah Harun mbok kira nang yo ora roh, dhisik yo wong kuno. Jadi kalau versi Mbah Fadl, termasuk yang pertama bikin nasab Mbah Maksum itu tulisannya Mbah Fadl yang dikutip Habib Haidar tadi. Ya saya seperti Gus Zofur juga mencari-cari hubungan ulama-ulama di Jawa. Itu Mbah Mun itu kalau bicara Mbahku harus jenis Kiai Serut. Kalau ditulisannya Mbah Fadl itu Syaraf. Jadi Mbah Fadl itu fanatik orang-orang alim itu ditulis Arab. Kalau Mbah Mun itu Jawa.